Joko. Jokondo-kondo. Pak Joko kula wonten mriki, ajeng nyanyi kalih kula mboten. Alah 20.000 mawon. Pak Joko. Pak kula ngelamar sakniki ditampa mboten. Ning nglamar tresno. Lho. Oh, caedian. Teng-teng. Iya. Nggih mboten niki saking tresnane Pasena. Wangun nggih. Wangun ning apa jenenge iki suarane tetep kaya kirik digebuki ngono kok. Kok kirik ya iki bagus juga. Sing penting nak azu. Ya. Heeh, nek kowe iki ora azu sak kirike barang. Azu, azu, ayu. Iya, wah. Ayo kowe nganggo lendang ngene iki lho. Ha kuwi bener. Kuwi pancen pas kuwi tangane sing ngene to demes ya. Iki fungsional lho nek nganggo lendang ngene iki ya engko nek kringeten ya engko keringet engko ngelap keringet, ngelap umbel kelek ya. Wah, ngono tenan kok nek lagi kaput ya dionter-onter ngene iki. Iya. Ora sik, kowe bareng nganggo lendang kok malik. Gimana iki aku wis tak demes-demeske lho, Pak. Wis wangun doro. Wangun nggih. Wangun ning apa jenenge iki suarane tetep kaya kirik digebuki ngono kok. Kok kirik ya iki bagus juga. Sing penting nak azu. Ya. Heeh, nek kowe iki ora azu sak kirike barang. Azu, azu, ayu. Iya, wah. Ayo kowe nganggo lendang ngene iki lho. Ha kuwi bener. Kuwi pancen pas kuwi tangane sing ngene to demes ya. Iki fungsional lho nek nganggo lendang ngene iki ya engko nek kringeten ya engko keringet engko ngelap keringet, ngelap umbel kelek ya. Wah, ngono tenan kok nek lagi kaput ya dionter-onter ngene iki. Iya. Kuwi jane sapa sing akal-akalan nganggo lendang iki sapa? Ibu Azu. Hah? Ibu Azu. Ibu Ayu kok Azu. Heeh. Ya ora apa-apa, ya. Ya ben apik ya ana undak-undakane. Nek pase ki apa-apa dicacat, ana apike dicacat, elek ya dicacat. Wis sindeni wis berusaha lho iki ya modal padake tuku dhewe iki. Lah kok ora omong aku. Ha nek omong aku ora ana meneh nglendang nek kon guruki lendang tak guruki kowe. Iya. Aja kuwatir sesuk kira-kira anu apa jenenge kebayake cacahe pira? Engko dijeret iki kebayake seragame sinden iki cacahe 15, Pak. Engko tak tukoke lendang siji dipaske. Lho, lendang paske aja kuwatir. Tenane. Wah, wis to. Tenan lho. Tenan lho. Tenan aku ora. Gelut karo Mbak Tatin. Apa? Engko gelut karo Mbak Tatin. Lho, Tatin ora lendang, Tatine nek lendang ora wangun, korden. Dadi ngon kene iki dikon nyokot wesi. Cangkeme kok nyokot wesi terus nangkon. Reketek dibuka. Padahal cantik ya iki sinden sejati ya Mbak Tatin wangun tenan demes kok gorden padake ya. Engko diseneni, Mbak. Iya, iki mengeti utawa tasakuran sapa? Tasukuran Pak Haryono. Pak Haryono. SH terpilih sebagai Kepala Desa Kiritirta. Kepala piye? Ya. Kepala teneh babak bundas. Kepala. Nggih, mustakanipun desa menika nggih kula ngaturaken sugeng apa ambal warsa dudu Dek. Derek Mangayu Bagyo. Derek Mangayu Bagyo. Pak Haryono, mugi-mugi amanah nggih Pak. Mengke saged mempersatukan kulawarga sedaya. Nggih, mengke ngurip-urip kesenian wonten mriki. Mugi-mugi sedaya rezekinipun nggih saged lancar, bersatu, rukun, sayuk-sayuk, eman-eman. Ayo, pun tinggi mawon mboten sak rasa do repot wong kula niku ngrasake suarane we mumet ndasku. Iya, sayuk. Donga sinden ki mandi yo jarene. Sapa sing ngomong? Donga sinden jarene mandi. Donga sinden ki nek bahasane apik wong bahasamu ting pleketot ngono kok. Kan tulus dari hati, lubuk hati yang paling dalam. Heeh.
Wah, apik tenan. Ya, iki sing maringi hiburan Pak Joko. Oke, Pak Joko. Sik pundi to? Lah goleki dhewe kok. Pak Joko. Jokondo-kondo. Pak Joko kula wonten mriki. Ajeng nyanyi kalih kula mboten. Alah 20.000 mawon. 20.000. Iya, kok leme ngecer banget 20.000. Iya. Pak Joko kok nyawer kok 20.000 Pak Joko. Iya, piyayi pemborong kuwi. Oh, Iya. pemborong napa? Ya werna-werna kok apa-apa. Aku arep di semen apa piye? Oh ya acul di semen kapian akune. Mbok menawa sesuk ana monumen sinden kuwi wis sesuk nek rasah dipendem terus dicor. Oh dicicil ket saiki ya. Nembang apa sa? Wau wonten pamundutan wae sik wonten pantun-pantun wae nyuwun napa? Oh iya iki apa? Salam sobat ngebiar saking kagem Mbak Elisa. Iya. Salam kembali. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Wah, sajake karo kowe wis nganti kedanan iki saiki. Lah kok kedanan. Sari manis gula aren. Senyum Masuk. kamu manis lebih manis dari yang kemarin. Terus Beli itik di pasar Gombong. Aduh. Kamu cantik enggak sombong. wow, makasih. Aduh. Wahyu Mahkota Rama. Apa? Dengar pantun kamu aku terkesima. Ah, Alap-alap Surti Kanti. Oh, apa meneh kuwi? Aku jadi jatuh hati. Apik tenan. Bagong dadi ratu. Hah? Apa? Lakon wayang. Piye pasenoke? Ora iso kowe. Angel pantun iya. Ayo dibawani. Iya. Nyingkar nyingkur. Oh, suarane nek gelem nembang ora teng pletot ana. Iya. Matur sembah Lampu nuwun. cah iki ngopo kok iya? Lambene nek omong kok isih kaku nek nembang kok iso lurus. Iya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Nderek Mangayu Bagyo terpilihnya Pak Haryono terpilih jadi Kades Giritirto Purwosari. Nyuwun lagu Liwung Mbak Prastiwi dan Mbak Tatin. Oh iya. Saking kula Aibda Totok Samsat Gunung Kidul. Wah lagi katur dumateng sedaya pamirsa TNI Polri yang kompak. Ya, matur sembah nuwun. Ana ditin. Ya. Aja dewah-wah engko ndak sing arep nembang liwung kuwi gali-galining sinden. Sing nguasai Ngayogyakarta wilayah kidul. Iya. Ya. Lingsem yen ke mutan Neno. lelampahan kang kapuri Tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya, mangga. Yen liwat. Ayo engko le joget lendange digunakake. Carane piye? Ngene. Ya, Ya, kok dijajal. Kudune ya nonton jogetan gambyong ki piye. Kok tak ajar karo Pak Tiwi. Pak Tiwi lo pinter ngene-ngene. Iya, ya kowe belajar joget barang karo Tak jajale. ya kaya rumahku kok kaya ngejak sinden kentir ta kemarin. Ya ora apa-apa. Urung dimiwiti gamelane kok wis jendil-jendil. Ya, mangga. Ya. Yen liwat aku kelingan Tak delah.
Oh, kumat. Malih napa mboten napa sampun duwuk. Kumat no. Iya. Mau dinggoni lendang sore rot medun panggung mau apik suarane bar saya. Iya, karang ya wis ora iso nyimpen watake kok ya. Watake keras ki ya wis keras ngono kuwi. Ning apik kowe le joget wis gelem nganggo lindang tok kipat-kipatke wis apik. Apik to, Pak? Apik. Wajah berbakat patake aku kene. Berbakat dadi apa wis aku tak takon. Berbakat dadi apa ya? Waranggana. Ah, kene mung waranggana, alah dene sekolah dhuwur-dhuwur S2 ming nyinden. Oh, nyinden iki waranggana ki kuwi high class ya pemikirane aja paen-paen. Maksude piye maksude? Pemikirane dhuwur ledek sinden kuwi iki ora sebaene wong. Ledek kok ledes. Ledek. Ledek sinden waranggana. Kuwi artine wong sing iso menganggit kuwi lho pantun-pantun kuwi. Tembang syair. Tembang syair. Iya. Gandeng aku ra iso ya berarti aku le pedo. Lah kok kowe ora kepengin kerja ning kantor? Kan kowe S2 psikologi kuwi coba daftarke nang Pak Joko kowe ditampa. Cenane Pak Joko. Pak kula ngelamar sakniki ditampa mboten. Ning nglamar tresno. Lho. Oh, caedian. Teng. Iya. Nggih mboten niki saking tresnane Pak Sena. Tresno kula kalih budaya Jawa iki ne. Ya, tresnane karo budaya Jawa nganti S2-ne minggu titel nyinden wis ora apa-apa. Ya. Ning arang-arang sinden S2 iki arang-arang. Ya, ya kowe kudu bangga. Arep psikologi kuwi jane ya njur psikologimu arep tok nggo ngopo ngono lho. Loh, nggih mengke nggih sekolah melih kan sampun mengke nek wonten sinden S3. Wah, dalange sing napa ora gleleng. Sindene S3 padake ngono. Kowe ngarep ngonekke aku to? Kowe ngarep ngonek aku sindene dokter, dalange lulusan SMKI ngarep ngono to? Sing bayari sapa? Sing iya. bayari S3 ya lulusan SMKI ning iso bayari ning bos kan yo gleleng. Nah, iya. Ngono lho, tetep dadi ndasku. Ngono. Ndasmu piye? Bangga ya kepala. Dadi ndas dadi pengarepku. Ndas SMKI buntute brutune dokter. Kan gleleng. Iya. Ya wis matur nuwun. Matur simpan pun Mbak nggih, Elisa. sedaya mawon. Ya. Matur suwun, wah jan sedaya pawon, matur sembah nuwun. Ya. Ya karang bocah. Lah iya mbiyen ya saiki wis ngleling no. Iya, saiki anggere muni praisdelana perawatan. Waduh. Luluran ning salon. Wah, mbiyen dek urung dadi sindenku rambute brindil. Heeh. Awake ireng ora jamak-jamak gek kuru kae. Cah iki lanang apa wedok to? Iya. Kula wedok, Pak. Wo, ketemu kowe apa skripsi kan nulis tentang aku, Dek. Iya. Oh, jam 09.00 bengi teko omongane seruban tanggahku do metu aku nganti ra kepenak. Iya, saiki iki ning perumahan ora ning alas aku ya. Aku lho ning alas pripun Pak Sino? Napa tanggaku enten napa Pak? Padu napa mboten? Darane aku padu bojoku. Iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Werna-werna ya. Iya. Sinden digoleki karaktere dhewe-dhewe no. Iya. Yo, ki genti Mbak Lian saka Kebumen. Monggo, Mbak. Ayo. Bahasane beda meneh, beda dhewek-dhewek pokoke ora mapak ora kepenak kaya kowe. Iya. Monggo, Mbak Lian. Yo. Ki tuli ora nganggo lendang kepriwe karepe? Nggih, kepripun, Pak? Tuli ora nganggo lendang. Lendange kula gigal wau, Je. Gigal ki apa sih? Rogol. Rogoh? Rogol, Pak, tiba. Tiba, tuli nyonge radong bahasa Gigal ning omah. Gigal iki tiba. Nggih. Oh. Ya tuku sih lendang regane pira? Kula pun enten teng omah. Oh, lah kok gigal nang sentrong mau. Apa? Gigal nang sentrong. Gigal ning sentong Nggih. ora dijupuk kepriwe sih? Ya mau ke susu kedagar-dagar kok. Apa? Kedagar-dagar. Ya kapan sih nyong ora kedagar-dagar menggena adoh dewek kok. Kedagar-dagar ki apa to?
Kesusu, Pak. Oh, alah kesusu-susu kedagar-dagar to. Iya, oh alah ora ngerti kok aku. Ya sesuk wah entuk basa anyar iki berarti. Iya, sok bojoku tak lokke kuwi dagarmu kuwi aku ya. Iya. Dak susu. Aja ditokno sak nggon-nggon ki dagare. Nggih beda kaya niku nek ngene kula dagare niku nggih kedagar kesusu. Iya. Nek teng mriki ya kesusu-susu. Ya tuli bener kedagar-dagar ki anake nangis gak didagari. Iya. Ngono ya. Ya ora apa-apa karang basane dewek-dewek ya. Basane dewek-dewek, Pak. Ya pokoke Kebumen ya ora ngapak ora kepenak. Iya ora ngapak ora kepenak. Iya. Wah, apik ya, Mak. Oh ya kudu belajar pinter pirang-pirang basa. Ya kudu nek ora ngono ndak ora iso ngladeni. Tuli mari nembang apa, Mbak Lian? Niki wonten pamundutan mboten, Pak? Ora ana ki mengko pamundutane liwung tuli si sinden kiye si nangka blonyo. Siapa? Napa? Sinden apa? Sinden sing arep disuwuni tembang liwung tuli si nangka blonyo. Nangka blanyah. Nangka blonyo niku napa? Nangka sing wis ya setengah bosok. Nangka sing mlethek dhewek ngono kuwi. Mlethek dhewek pokoke. Oh. Nyonge seneng sing mlethek dhewek. Iya, ora usah dibletekno mlethek dhewek pokok. Iya. Oh iya ora dikapak-kapakna mlethek dhewek ya. Iya, tuli enak, tuli duren nek mlethek dhewek ya kepenak. Nangka mlethek dhewek ya enak. Apa-apa sing mlethek dhewek mesti kepenak. Iya. Apa? Arep nembang apa, Mbak? Niki wau wonten ingkang WA. Pak Iya. Soeharto saking DPRD Bengkulu. Pak Soeharto, what? Adoh timen ki. Nggih, kula wingi plesir teng mrika. Oh, nyinden maring kana, maring Bengkulu, ketemu Pak Soeharto kuwi. Nggih. Terus nyuwun lagu. Nggih, Pak. Ya, ya ora apa-apa dicaosi. Kok bisa ngerti ya? Tuli streaming. Iya ya. Iya. Ya. Iya. Aku iki nganggo mikir lho omong ngene iki asine. Iya. Ya wis ora apa-apa. Mboten usah dipikir warna-warna lah, jor bae. Ya ora dipikir tuli nyonge ya kudu bisa bahasa cara kana sih. Berarti jenengan nggih kudu kumpul kare sing sekakulon-kulon. Ya wis nyonge kulinakno. Kumpul ya dikulinakna kumpul kare sing sekakulon-kulon nggih. Lah ora ana sing tepung nyonge, ora ana sing kenal. Sing kenal maming Rikat. Rika gelem lun nyong kumpuli. Kepriwe? Aja cengengesan iki. Nembang apa? Kangen menika, Pak. Kangen. Ya. Pamundutan saking Pak Soeharto. Saka Bengkulu. Iki nek streaming ngene iki sak donya no, iso nonton kabeh saka Chili, saka Kolombia, ya Argentina. Ngendi? Argentina, Argentina iso saka Amerika Serikat, ya Amerika Latin, Amerika Gedrik, werna-werna pokoke. Kabeh iso nganggo bawa ya, Mbak ya? Nggih. Ya, Mbak Lian. Iya. Putrane pira sih? Kula. Iya. Pun kalih, Pak. Wis loro. Nggih. Oh, iya. Lah kepripun sih? Terus nyonge ngira Rika isi perawan kayak kowe. Wis loro ya? Wis loro. Iya. Garwane nyambut gawe nanti. Napa niku? Bojone Rika nyambut gawe nang endi? Bojone nyong tak wekno wong lah. Hah? Tak wekno wong. Kepriye maksude ki? Ucul, Pak. Ucul? Tuli bojone uang apa kewan sih? Ya kira-kirane upamane ucul wong apa kewan? Ya nek ucul ya kewan, tuli nek kebo ya di kandangna, tuli ucul kaya kowe. Nek menungsa apa ucul sih ya ora memper kaya kowe. Ya bojone nyong ya menungsa, Pak. Oh iya. Itu bangsane celurut apa ya ucul. Ucul Ketek ya? apa maning ya ucul. Ucul artinya kepriwe sih ki? Oh, anu, pisahan kaya kowe. Oh. Oh apa? Randa ya? Nggih, Pak. Aduh kayak randa. Kula Ya. jujur mawon. Wis ora apa-apa lah.
Pokoke nyong edongakno Rika entuk bojo sing tanggung jawab ngesuk. Amin, Ji. Tuli diuculna mesti ora tanggung jawab ki bojone kaya kowe. Manah yen ke taman wuyung tepung wong kang lecir lamun lekna Darmanika dasu mande senadyan amung sedelo mimbu iseng seming Ya, lagune kangen ya, Mbak? kangen Ya. Sing keprek pitung sasi kaya kowe. nggih. Oh, pitung sasi lawase nggonku ngenteni. Ayo, dilanggamke sisik engko terus dindangdutke. Ya, kaya ngopo? Iki lagu kuno iki no. Ya, mula kanca-kanca wajib ngiling-iling eneh. Ya. Pitung sasi nanane nentek kuntang kedet kuntang. Ya, kuntang ya. Mangga, ya. Pitung sasi lawase nggonku ngenteni. Mong sliramu Wong bagus kang ati-ati. Wong tansah tarujaan. Lakalan ana aku tangket gelang.
Matur sembah nuwun Mbak Lian. Ya, Mbak Lian sapa? Lian Dinaninata. Ngawur ora. Lian Sindung Riwut. Ya. Mbak Lian Sindu. Ya, saka Mirit Kebumen Jawa Tengah kaya kowe. Ya. Ya kaya kowe, kaya lemper lan sapiturute. Kaya kowe kuwi angel lho nek basa kono iki tenan. Ya, ning ya pancen ya daerah Indonesia iki endahe nang kene iki lho. Ming keletan sedela we perjalanan Yojo tekan Kebumen ki ming paling 2,5 jam. We tata basane wis angel. Kuwi Kebumen ngetan sithik jenenge Purworejo. Kuwi sing ngiring kulon ya ora iso nganggo i ning e, minggir. Heeh. Minggir. Heeh. Petik. Heeh. Pokoke ora pitik iki ora ning petik, minggir petik. Silit. Ha iya. Ngawur kowe ora. Kuwi tenan kok. Iya, ya pancen bener ngono kuwi. Pancen ya kabeh iki ngono kuwi dhewe-dhewe. Iya. Aslagine aja kok sing ado-ado. Ya kuwi mau tak omongke nggone Ika mau lho. Iya. Kuwi bebasane wis beda kok. Iya, pancen ya bener. Aja kok tekan nggone Ika. Ngayu Jakarta tok wae. Sleman, Bantul, Gunung Kidul, Kulon Progo iki wis beda. Oh iya ya. Iya, Bantul iki anggere dijak ngopo ngono iki. Ya rono yo, Mang. Mang kuwi wegah, Mang. Iya.